anake tukang pandi kan nyabetne rusak. Pak Wedi ra njaluk tebunge guntur deh. Panen kan. Nggih lor kono. Gawake sak kolong. Alona kuwi. Apa? Wah, ngerokok pantes saya anu nggih pipa nek papan serang anggil. Oh. Hah? Tak jaluk jalanan tak tekokne jenenge capar punten karo anu. Bojone nulari Mbak Ayu ku kok. Bojone kuwi. Kapan Mbak Yuni Masku? Lah teko Pak Dingin ae. Alah. Lur lho, pane lawe ndok samblet apa iki? Terasi. Terasi. Jangane seger. Iki lak njupuk sing akeh wis. Gampang. Bojone serak. Njupuk sing anget to, Es. Enggak. Wah, iya. Wah, dengaran njupuk akeh. Ya iyalah. Nek tok cocok. Iki lho, jangane enak iki. Sawang nih jan. Kan mangan bojomu. Bojone bakal mangan. Awake kan linu kabeh. Pelek mangan ini sen. Nah, enak antara senare iki bojone iki padas gak Slek. Tenan senengane pedes ngene iki. Sopo? Suku. ini lak kadung sambat. Sambat. Oh, weh, rasakno. Weh. Lawe apa lek ndok. Tempe ndok. Es. Kakek dingkleke dong. Iki lho. Wawe. Mangan. Enak jangane gogor ngono. Rawani ngono ki wong. Ibu ngrawani. Nak jangane bobot. Aku tak jangane iki ae. Bung. Karo anu terong. Arep tak gakne sambel kowe kene nek sambel. Santan. Kuwi sambel lekmu nganu karo kuwi enak. Lah yo wae nggawa wayahe ora meng omong-omong tok. Kuwi iki ya. Apa? Kono iki arep slametan ya. Tak gorengne brambang iki sak toples kae lho. Bahasan sesuk iki arepe mbumboni brambange lah kok ditekne. Wah, enak kok Brahma digoreng. Emahku Brahma ora tau tuku lho, Des. Ditrio pager gundung dinane ditrio oncekane sak anu. Apa? Gunaku Koyet ya. duduk no kidule bojone tukang diesel kuwi. Nah, iya. Ngarepe koyet iki. Ngarep ya. Terus diingi jangan kacang karo kates karo anu disembur. Tur karo Mbak Ayu ku Iki calone kamar ya. Terus lek masak nendi? masak tuku. Masak ning kono pra kena. Nyapun ning kono. Nak ombo ya. Ombo. Ayo. Ini numpak pedah kok videono bawa plas kene tingakne.
ya kena. Jangan kurang apa. Lah, orang mbok tiliki meng. Wes. Orang mbok tiliki. Pedesnya ya pas. Asine ya pas. Alhamdulillah. Lah ilat-ilat anu. Alah omong. Wong cek sakmene mampir ngono aku tak kon balik. Menu Apa? iwak sik tak turai. Apa-apa. Lah tukok di lalapan danang nyusul kemang isuk-isuk. Ada belumnya juga nih. Tapi bedae anu cepet anune tak go ngene Coba. Pak sajene wong Sukorejo sapa kuwi? Pak Dumble kuwi. Mbak Di. Enggak di Ya mangku no. gak dituntun ngene. Hah? Wes nukokne bedal di servis Pak Dis penak. Pinter wong kuwi re. Karo kono Lah kuwi pangan lah aku tak pangan asli asam urat karo jenate mbokmu. Salam ini. heeh. Heeh, jenate mboke iki tapi kuwi lunga nang Malaysia kae. Kan tukang idrabrakan kaya aku to. Golek bersih desa utawa mulutan. Dek ider. Engko lek wis bar bedhug ngono dheke kan balik ngetan. Sapa nyerondang njaluk. Sak cenil wis aman. Mbok jam laku karo bojomu wong. Wong standar. Lah ngono ya bar jakan isuk ngono. Wong standar. Langsung goreng. Anu ya, Bojone iki lho. muwehne Pak Nah, Pak Nar. Lumayan nang kono. Lah Pak Nar kan gampang laris mare Pak Nar. Kebetulan laris. Heeh. Dipangan tenan ya. Iya tak kon mangan kok. Salam. Kadung jikuk ra dipangan. Wah, ndoke kerene ndoke. Tuh Mbak Ayu ki mabuk gara-gara ngecom mie to. Paling ngewahi duduh iki titik rada ndrayur asin mie godhog iki terus diwehi ndok. Terus munek-munek, lalu terus mutah-mutah. Banyak wong mangan. Loh, ora apa-apa iki. enggak ngono. Terus bengi kono kok nek antangin lagi lho. Karo kami tua mabuk lho nek iki. Kami tua ya tuku. Dia tuku antangin. Belak tuku mek sapa ya to. Yanto. Terus tak godhokne banyu rada anget campurin banyu anget tau. Bengi iso turu. Nah, penak iso. Heeh, nang sekolah nang isane. Cepak antangin. Abane adem. Aku nganu kuwi. Blonyo counterpin karo apa kuwi Paskar. Pak Paskare panggene. Aku ki iki lho. Iki jalarane kuwi maton, ora enek banyune. Terus aku pagah maton dadi mantep nang dudutan. Ya sini ngomongi asam urate kuwi kelet. Terus imbuhan neh karo kono. Ibu neh lho. Pagah ngetut ta. Lah enggak asam urate kaya Yani disedot lho, Bakno. Asam urate Yani. Apa? Disedot. Sedot di Bolone ra mau doyan kopi. Doyan kopi, sapa? Pakno. Sesuk kono panen no. Sesuk. Yo no kulone panen kulone. Kulone ini sapa wi? Wong kidul lapangan panen wisan. Aku iki sing kidul panen sing lor ben dikluk paling. Kae sing lores akhir bulan 8 mahmu kae. Tapi ya. Tenek tinggi manu sing kidul. Ngono ya, awake sitok ae. Eh? Ning tengah ngono jenenge rusuk Ora ngantuk banget diturokne lho sesan jajan. insting. Oh, alah. Aku sing ngidul